أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لابتغاء مرضات الله لتحصيل مقاصدنا لطلب السلامة والبركة في الدين والدنيا والآخرة بشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد Sanillah hadrati nabiyina wa syafiina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa ashabihi wa aswajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Fanilah hadrati nabiyina Balya bin Malkan bin Qali bin Irfaqsad bin Sam bin Nuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Fanila hadrati sultanul aliyai sayyidina Syekh Hasan Ali As-Sadili qaddasallahu sirrul aziz wa sultanul aliyai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrul aziz. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Tanila hadrati musannif hadzal kitab Fathul Qarib Syekh Abu Suja wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid dharini amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin an'amta 'alaihim ghairil maghdubi Zon ila hadrati Syahina Simbah Kiai Munawir bin Abdullah Rosyad wa Simbah Kiai Ali Maksum bin Maksum wa Simbah Kiai Abdul Hamid Masuruhan wa Simbah Kiai Mansur bin Khalil wa Simbah Kiai Hasan Bisri bin Fanani wa Simbah Kiai Ali Zain bin Simbah wa Simbah Kiai Barokatan Nasr wa Simbah Kiai Mahfud Ali Tajul Arifin wa Simbah Kiai Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin wa jami masyayyihihi wa masyayyihim wa usulihim wa furu'ihim wa ilainal hadirina ma'ahum ajma'in syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adamal farqi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna itlaqil jumhuri temen saktuhune kamutlakane ulama jumhur iku yaktazi ngukumi utawa nuntut sapa ulama jumhur nuntut ngadamal farqi ing ora anane persulayan ai baina a'dha'i tayammumi tegese ing dalem antarane pira-pira gautane wong kang tayamum wa ghairuha lan ing dalem liyane antarane pira-pira gauta lan ing dalem antarane pira-pira gautane wong kang tayamum wa yustaratu lan den syaratake fil jabirati ing dalem perban apa anla yakhuda yen to ora ngalap sapa soibul jabair minas sahihi saking gauta kang sehat ilama angin perkara labuda kang ora kena ora utawa wajib minhu saking ma li istimsaki krono amrih ngeker wal suku wal lusuku utawi gombal utawa perban wal lusuku utawi gombal perban wal asobatu lan
blebet wal marhamu lan obat salep wa nahwuha lan sepadane marham alal jarohi ing atase perkara kang luka utawa tatu sorae kal jabirati kaya perban waya tayamamu lan becik tayamum sapa soibul jabair likuli faridati kaduwe saben-saben salat perdu sawiji wal mandurati lan saben-saben salat kang wis den nadari. Berarti ana salat nadar kuwi janji. Wong ki seneng mung janji. Dadi misal kula jenengan janji besok nek kula dadi tiang sukses ajeng nglasanakake salat sewengi 4 rakaat salat nadar utawa salat nek kula ketampi anggenipun daftar PNS niku nglakoni salat sunat istiqomah. Lah iki salate salat nadar. Dadi nek salat nadar dadi wong aja seneng janji. Gampangake janji ki resiko. Mula wonten guru kula niku mboten nate idu. Dadi idune milih-milih nek mboten teng jero WC nggih teng kali. Saking wedine atau saking takutnya ketika kita meludah, ludahnya dilangkai atau diinjek sama orang lain. Oleh itu ngati-hati banget. Mergo apa? Pertama wong sing seneng idu sembarangan utawa wong sing seneng ngoten niku akeh lupute utawa akeh laline karo Gusti Allah. Dadi nek wong belajar atine urip oleh itu aja sembarangan, ditahan. Aja gampang idu. Mergo salah sijine ati pengen iso urip jaga idune oleh metu saking awak. Mula wonten wong sing belajar kadigdayan idune iki bahayani. Laut didoni dadi segara geni. Iki jaman riyen niki gurune kula nate. Wonge jarang ngendika utawa jarang idu sembarangan. Mboten nate ngomongaken eleke tiyang, wontene mung nggih. Dadi oleh idu ngati-ati. Niki kedah dipun tiru sebab wong nek idune wis mboten teratur niku ciri-ciri akeh laline karo Gusti Allah. Niki kata Soibul Wafa Tajul Arifin. Niki cerita Ahmad Soibul Wafa Tajul Arifin, ulama sing menepati janji dari alit, dari sejak kecil sampai tua mboten nate ingkar janji. Niku nggak digelar Sohibul Wafa Tajul Arifin. Lah setunggale Mahfud bin Ali bin Madmaun bin Kiai Safingi niki ndeni gelar Tajul Arifin. Niki ulama kalih anggenipun teng Baghdad teng Irak ziarah ana ing pesareane Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin niku beto sangu komplit. Syekh Mahfud Ali mung sangune lillahi ta'ala mlampah sikil dugi mriko deset kalian Syekh Mahfud Ali. Syekh Mahfud Ali niku kondang kewaliane mergo teng pundi-pundi mlampah. Pengen teng Amerika lah niki. Salah satunya yang membantah teori adanya astronot ke bulan niku Syekh Mahfud Ali. Ditunggoni apa iya astronot iso tekan bulan. Nah niku ditunggoni, ternyata pendapat Syekh Mahfud Ali niku membatalkan yen astronot niku mboten bakalan dugi ke bulan. Iki
jelas. Lah sebabnya nopo? Ngangge kekuasaane Syekh Mahfud Ali karomahe Syekh Mahfud Ali niku piyambake saged kepanggih kalian Nabi Ilyas, kalian Nabi Tir, kalian Syekh Abdul Qadir niku membatalkan teori wonten Apollo, wonten bulan. Nah, niku Qur'ane jelas mboten bakalan bulan niku wonten kehidupan atau dijangkau melalui teknologi. Tapi sampai sekarang masih dilawan bagaimana caranya bisa ke dunia bulan niku masih dilawan teori-teori itu. Namun belum ada hal yang asli, paling niku rekayasa. Mula ampun nganti geser imane mergo direkayasa oleh ilmuwan Amerika. Niki hakul yakin Syekh Mahfud Ali membatalkan teori adanya orang yang ke bulan. Setelah itu mendapat gelar profesor dari Universitas Casablanca. Surate wonten niku gelar profesore Syekh Mahfud Ali saking Amerika karena membatalkan teori adanya orang bisa mencapai ke bulan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mandurati wa yatayammumu lan becik tayamum sapa Sohibul Jabair likuli faridatin kaduwe saben-saben salat fardu sawiji. Wa manduratin lan saben-saben salat kang wis den nadari fala yajma'u mongko ora bisa ngumpulake sapa Sohibul Jabair yen mengkono baina sholati fardhi ing dalem antarane salat fardu loro bitayamumi sebab tayamum wahidin kang suwiji wala baina tawafina lan ora ing dalem antarane tawaf loro wala baina sholatin lan ora ing dalem antarane salat wa tawafi lan ora ing dalem antarane tawaf wala baina jumatin lan ora ing dalem antarane salat Jumat wa khutbataha lan ora ing dalem antarane khutbah lorone salat Jumat. Walil mar'ati lan tetep kaduwe wong wadon ida tayammamat tatkalane tayamum sapa imro'ah litamkinil halili krana mumkine wong lanang kang halal. Dadi iki tayamum krana wong wedok karo wong lanang suami istri senggolan kepriye nah ngene krana mungkine wong lanang kang halal antaf'alahu ing nyento nglakoni sapa imro'ah ing halil miroron kelawan bola bali watuz minggu lan ngumpulake sapa imro'ah benahu ing dalem antarane halil wa baina sholati lan ing dalem antarane salat bidzalika tayamumi kelawan mengkono-mengkono tayamum wa qaluhu lan krana ningali dawuhe Mbah Musonef rupane dawuh wa yusolli bitayamumi wahidin masya'a minan nawafali dawuh wa yusolli bitayamumi wahidin masya'a minan nawafili wa yusolli lan salat sapa wong kang tayamum bitayamumi kelawan tayamum wahidin kang suwiji salat ma ing perkara silaima syaa kang karep sapa man bayane minan nawafili nyatane pira-pira perkara sunat sakitun mongko gugur apa dawuh wa yusolli bitayamumi wahidin masyaa minan nawafili mimbatin nuskhi saking setengahe nushae saking setengahe tuladhane nusai kitab haza utawi iki kufaslun ana anggit wasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalihe Mbah Musonef
iku kainun tetep fi bayani najasati tetep ing dalem mertelake pira-pira najis. Nah iki bab mertelake pira-pira najis secara dohiriyah lan batiniyah. Najise wong ngomong sing ra jelas, air liure asu, celeng lan liya-liyane najis. Nah, najise ucapan ketika menyakiti hati orang lain, membuat orang lain tersinggung juga merupakan omongan yang najis. Nah, nang kene jelaske bermacam-macam najis. Bayanin najasati tetep ing dalem, fi bayanin najasati tetep ing dalem mertelake pira-pira najis, wa izalatiha lan mertelake pira-pira tata carane ngilangi najis. Kados pundi pandikane Mbah Musane badal faslu tapi utawi ikilah fasal iku madkurun dan tutur nanti oleh den tutur fi ba'din nuskhi ing dalem setengahe tulodone kitab nushah kubaila kitabi sholati ing dalem sadurunge kidik-kidike babe kitab kang mertelake salat. Ya bener fasal fi bayanin najasati kuwi mau den tutur ing dalem sadurunge kidik-kidike babe kitab kang mertelake salat. Wan najasatu tapi utawi sing jeneng pira-pira najis lughatan ing dalem bangsa lughah iku asyaiun sawiji-wiji al mustaqdiri kang jember ge jember kang jember ge jember apa ya jorok itu Jember Jawa Timur tapi jember al mustaqdiri kang jember tadi sesuatu yang jorok utawa menjijikan atau jember kuwi ya najis bahasane. Mula dadi menungso ki polah-polahe aja nganti jorok. Pola menungso ki kula lanjenan oleh urip aja seneng jember, aja seneng jorok. Nah ki ndadekake secara lughah, secara bahasa najis ora disenengi. Lho akeh wong prilakune kok nyengiti tenanan. Ora nyelang mobil, nyilih mobil, oleh ngomong nggo zaroh, oleh ngomong nggo ngantar penganten 3 hari kok dadi 20 hari mboten wangsul-wangsul ternyata digade. Nah iki wong sing duweni perilaku jorok, tidak menyenangkan, kuwi najis. Nyilih motor kok ora bali-bali ternyata digade. Nah iki kuatah wong saking mumete, saking ruwete lah. Nah, spekulasi nyilih nggone koncone ya tetep digade. Nah iki bahaya. Perilaku yang menjijikan. Tapi ya umum kejadian-kejadian seperti itu zaman saiki wong rampung ngeslot, rungkat ngeslot. Napa sing saged digade niku perilaku wong sing seneng dolanan slot. Digade BPKB-ne, utang kono kene. Iki perilaku yang menjijikan. Merugikan orang lain, tadi perilaku sing jember menjijikan kuwi padha perilaku najis. Kewan sih jelas, kewan wedhus prilakune mung ngoten-ngoten niku. Menungso kuwi lho. Napa mawon saged kelasé menungso otaknya jalan. Apa yang bisa menjadi uang ya kuwi dispekulasi dengan cara-cara yang tidak dibenarkan. Sawise rampung Mbah Musane mertelakake sing jeneng najis ing dalem bangsa lughah kuwi mau sakwiji-wiji kang jember utawa kang jorok.
mongko nuli tumandang malih Mbah Musonib mertelakake sing jeneng najis ing dalem bangsa sarak. Dipun pertelake klan pandika wasyar'an, tapi utawi sing jeneng najis ing dalem bangsa sarak iku kullu ainin, saben-saben perkara haruma kang haram apa tanawuluha merkoleh kullu ainin ala itlaqi ing atase kamutlakane. Maknane merkoleh akeh lan kidik iku padha harame. Nanti kullu ainin uli haram halatal ikhtiyari ing dalem tingkah ikhtiar. Masahulati tamyizi bareng-bareng sartane gampange uliye bedahake kullu ain. Bedahake kullu ain. La li hurmatiha ora krana kamulyane kullu ain. Dadi sing jeneng najis ing dalem bangsa sarak kuwi milih ya haram perkara saben-saben perkara sing haram. Nah, baik secara kelihatan mata utawa tidak terlihat oleh mata kuwi najis. Perkara sing haram kuwi najis. Nanti Fathul Qorib mengatakan bahwa najis secara bangsa sarak setiap sesuatu yang haram baik secara dohir maupun batin dikatakan najis. Ya apa sing kelihatan mata kok bahasane misal perilakune seseorang yang menjadikan haram ya kuwi perilaku 303. Dadi prilakune sing haram. Wa aslamu rijsun min amali syaiton. Dadi wong kok senenge judi kuwi prilakune sing haram. Perilaku haram bahasa fikih perilaku sing najis. Perilaku najis angel dibersihi, angel disuceni. Ini perilaku haram. Perilaku yang tersentuh oleh hukum haram juga perilaku sing najis. Secara kelihatan mata apa, secara tidak kelihatan mata apa. Berarti kabeh barang utawa sesuatu yang dihukumi haram secara agama ya kuwi perilaku sing najis. Najis secara syarak. Loh, misal main slot atau main pasang nomor kuwi hasilnya najis kabeh angel ra iso disuceni. Suatu dhisik wonten para ulama berbicara ketika bermain judi online jika menghasilkan miliaran iso ra disuceni, iso ra dicuci hasilnya. Itu rapat beberapa ulama untuk membahas hasil judi online sing menang. Terus salah satu berpendapat ulama sing tenanan hasil perjudian tidak bakal bisa dicuci menjadi bersih karena sudah dihukumi haram. Hasilnya kuwi haram, perilakunya haram, tidak bisa disucikan. Mula napa kemawon sing sifate judi hasilnya najis, hasilnya tidak bisa disucikan. Mau baik dari sisi apapun, ini nggak bisa hasil judi. Kecuali yang lain, misal kayak hasil mencuri masih bisa disucikan dengan cara-cara tertentu. Ning yo ora njur dadi maling terus hasil perdagangan juga bisa disucikan. Walaupun perdagangannya membahayakan, bisa disucikan dengan cara-cara orang yang benar-benar bisa bertanggung jawab. Tapi intinya
setiap perilaku kita yang mempunyai hukum haram ya kuwi najis. Misal ngambung koncone ciuman, nyium pacare ngono lho, mencium pacar hukume haram karena mendekati zina. Tidak boleh la takrobus zina, tidak boleh mendekati perzinaan. Kok dicium berarti hukum perilakunya perilaku najis. Tapi zaman saiki yo tanpa dicicipi terlebih dahulu tidak bakal tahu rasanya seperti apa. Pelukan wis warna-warna lah, booking oyo. Zaman akhir perilaku yang haram dalam fikih dihukumi najis ya antara hubungan pacar, booking oyo, booking hotel, booking warna-warna. Karena nah ini salah satu perilaku yang susah dibersih dengan hasil sedekah ya kuwi seneng medok, seneng perzinaan. Aja pisan-pisan duweni perilaku sing dalam keadaan selalu berzina. Nah iki ya zina lah, ya nggawa bojone wong sing model digendak ora dinikah. Iki angel atine saya suwe dadi tertutup, menyebabkan malas untuk beribadah, menyebabkan malas untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nah, salah satu hal yang harus kita hindari adalah mendekati zina. Mendekati aja tidak boleh, apa meneh sampai terjadi perzinaan. Iki ndadeke atine mati, atine susah untuk tergerak utawa